acara-acara selanjutnya. Bapak dan ingkang kula hormati, monggo kita milai kanthi acara kawiwitan. Kita milai kanthi berdoa bersama, mugi-mugi ingkang nanti acara-acara saged berjalan nggih. Saking kawula monggo kita milai acara kawiwitan menurut keyakinanipun masing-masing. Berdoa mulai Ingi sahabat menanpun mata anak Putra Gunung Wijaya yang selalu semangat dan selalu mendadakan kegiatan utawi mendukung kebudayaan. Mugi-mugi dipun wilujengi amargana kawilujengan wilujeng ngajengipun wilujeng wiginipun nggih bejo ngajengipun nggih bejo wiginipun